nggih piyayine kaya ngayu uleng-ulengan dienggo dewek temenan. Selamat malam Mbak Elisa. Cek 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 cek. Tes, oke. Oke. Soale nganggo rambatan ya. Apa kuwi? Nganggo rambatan mic kuwi nek ora didemek sek engko ora muni sero. Oh iya. Selamat malam, Mbak. Iya, Kang Sabar, Kang Subur. Iya, sudah kenal dengan saya berarti ya. Ya udah, tadi malam kan udah kepanggil wis ketemu ketepuk. Ketepuk siapa maksudnya? Ketemu apa? Kepetuk. Kepetuk, Mbok. Oh. Ya ngarep ngomong karo ki kudune alon soalnya ki basane planet ki bocah. Kok planet aku yo menungso dudu alien yo. Oh, basane angel nemen. Ya kak pangapunten ingkang kathah. Nggih. Mbok menawi sederek-sederek wonten ing semingkir. Semingkir, iya. Nggih menika dereng tepang iki Iya. sinden kok basane kaya seko planet ngedi. Coba perkenalan dulu ya. Saestu kula menungso. Biasa. Wong wadon ingkang mijil. Bener ya, mijil itu lahir ya. Mijil, iya, mijil. Metu, jebrot. Jebrot Iya. saking mbok kula. Sampean ya duwe biyung berarti. Biyung, ya. Iya, duwe. Biyungku seko Lambelu. Oh, sekolah Belu. Bapakku seko Toli-Toli. Oh, terus? Terus aku lahir di Palu. Iya. Terus lahir di Palu. Iya. Lahir di Palu ya mati. Kau mati lah wong aku urip tekan seprene kok. Lah wong di Palu dipendel ya mecedel. Ndi ana ibune nglairke di Palu, duduk di Palu ndasku metu das. Ngono ora? Lah sing keprimen maksudnya? Masa yo metu brajol langsung das. Enggak. Ya iya nih, Mbak. Di tempatnya. Oh, tempat. Iya. Iya, tempat. Panggonane. Iya, panggonan. Ya ning aku yo langsung ning Yogyakarta. Oh, berarti sekarang di Jogja. Ya sekolah. Oh, sekolah S3 Sekolah. sekarang kuliah. Waduh, Ya. kampung nemen jan. Ya ngono lho nek wajib apik-apike ngono ki Iya, sekolah. bener. Dong-dong kaya aku. Mas Dalang sekolah ora? Aku ora. Kowe sekendi ya. Heeh. Lek aku sekolah kowe sekendi apa seember apa segayung? Ora ki ngomong orang ki angel temen jane sih. Sekolah kok. Sekolah ke oh ember maksudnya apa keprimen? Lah lek cara aku sekolah banyune rada akeh ngono lho. Oh iya. Ya pancen biasanya banyune akeh pancen iya. Kok ngerti banyuku? Yo kira-kira wae. Ketok-ketoke Anjir. bertemu dengan masyarakat desa Semingkir ini, Nggih, Mbak. luar Kecamatan biasa. Masih Randu Dongkal ini. Tasih Randu Dongkal, tasih kepanggih kalian Pak Camat. Nggih, Oh iya. malih. Luar biasa Pak Camat. Muah. Coba ngaloh. Mereka iku ya cepet meteng sampai anak-anak. Kok cepet meteng? Ya mung kaya gue siapa apa di muah. Oh lah enggak, maksudnya pun akrab kan. Oh iya, Wau akrab. dalu pun sepanggung. Iya. Sampun caketan dateng kalih Aduh. kula. Pun duet nggih Pak. Oh, duet bareng rondo kempeling. Apa? Rondo kempeling, ndak pindu. Rondo kempling, rondo kempeling. Ya itu. Iya. Sama Pak Camat, sama Iya. Pak Kades, Pak Pak Lurah, Lurah, iya, Bapak Imam Purkendi. Nggih, Pak Imam kalau sekarang corone ning omahe dhewe. Iya. Nggih, mengke mbok menawi nggih saged malih tanduk, nggih. Tantung apa? Ya duet, Oh, aku iya. seneng duet sama Pak Camat, Pak Iya. Lurah menika terbukti piyayi budaya. Iya bener Di budaya. tetangga desa ada acara juga ikut nyangkuyung, Tadi ikut siang pas rawuh. ruatan ya Mbak ya. Iya. Pak Lurah juga ikut nabuh sampai selesai lu. Oh iya. Ikut nabuh gamelan. ini, Nabuh. Iya. Hebat sekali, aku ora iso nabuh loh. Sampai nadol lah bisa ya. Adol pinter aku. Iya kancaku berarti. Ya kowe sing ngajari aku.
bab dol-dolan niku. Ingkang bakun nderek pitepangan, nderek kula nuwun Bapak Ibu sedanten ingkang sampun rawuh. Ya. Wonten mriki jaket, wonten acara ringkitan dalu menika. Ya. Mugi-mugi ndadosaken berkah anggonipun panjenengan anggeni balah. Lah, lambe kaya ngangel temen sampean sih. Aku dah fokus konsentrasi. Neng yo rada angel kamo kadung keselek lele aku. Dia keselek lele. Lele pecak apa sih kalau di sini? Oh, pecak lele, pecak Pecak. welut, Mbok. Pecak welut keciliken. Oh. Aku golek sing rada gede Oh, lah. senenge sing gede-gede iki ya. Iya. Wah, ngerlelene wong semingkir ya dede nemen. Tenan. Yakin. Saestu lelene. Terus sungute gede. dawa-dawa nemen sungute, Mbok. Sungute aku mau yo weluti biasane nek ning Jogja welute cilik-cilik ning kene gede-gede. Ireng-ireng ya. Ireng-ireng. Mantap. Dawa-dawa. Kowe kadang-kadang gelem ngidoni barang kowe welute kowe. Oh, pokok ngidoni. Hah? Ngidoni apa wong nganggo sambel kok metu idune. Ya mau pas isih urip maksudnya. Oh, Angger dilus iya. suwe-suwe urip, Mbak. Oh ya aku rasa ning sing urip lah. Nek sing urip pilunyu ya. Aku suka yang wis mati digoreng, dipangan. Itu enak, gurih-gurih nyoy. Iya, iya. Mbak Elisa jadi nggak pulang ke Jogja? Enggak, aku di Pemalang aja Oh, di sama Pemalang. makan di sana, Oh. istirahat. Oh iya. Bagaimana sudah ngicipi telembuk apa belum? Aku golekmu beng mingera ketemu telembuke. Oh, telembuknya orang ketemu? Enggak. Oh, ngesuk tak saya nyinyong bae. Lah yo mbok yo ngono lho Lah ngerti iya. sing Ngesuk ngerti. golek telembuk mentah. Nah, sing aja Telembuk. digoreng sing telembuknya wuda-wuda. Enggak sampean wis tau nyicipi telembuk kene. Aduh, kayak kemamane enggak telembuk kayak sampean kayak lah. Apa sih telembuk, Bu? Telembuk kue dages. Telembuk kue dages gorengan telembuk. Dages itu apa? Dage. Dage apa sih? Oh, tempe. Waduh, tuh tempe nek tempe takeh. Dage, ampas tahu. Gembus. Angger gembus kuwi sing bolong tengah. Beda maning. Oh, beda lagi. Iya, oh ya dage. harus ngerti lah aku lah telembuk. Iya. Ya besok. Besok cari telembuk bareng ya. Kita telembuk-telembukan bersama. Iya, beres. Kita cari. Gitu ya. Iya dong. Telembuk yang enak loh. Sing anget. Ya kalau kamu ya kayaknya ya enak. Engkang bakun iki ngaturaken panglipur Iya, buat sedulur-sedulur sedaya. Ya itu di salam-salam dulu semua warga masyarakat di Desa Semingkir yang sudah menunggu-nunggu Mbak Elisa. Enje, menunggu-nunggu niku napa sampun ngertos? Tepang pun ngertos kula. Ya Oh wis. nggih, wonten pundi YouTube? Hmm. Oh, sami mboten. Beda, ayu sing ngendi? Sing YouTube. Ayu asline jere. Ayu sing YouTube yang delok saka ngomah. Saka kene po ketok apa ya rupaku kaya. Ya ketok cantik jelita. Alah kamu kan lihatnya dari jauh, rasa kok cedak. Ya masa kon mari ngono-ngono lah ya orang. Oh, iya. Dari sini sudah terasa auranya. Weh, nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Pokoke Mang Ayu Bagya menika acara Merti Bumi, Iya, menapa Ruwat dene Bumi. Ruwat Bumi. Iya. Menika dipun lestarikan Iya. kalih sedulur-sedulur sedaya lan mugi-mugi saged lestari terus sampai generasi ke generasi selanjutnya. Iya betul. Nggih, menika dilalah ya dalange isih enom. Iya. Isih ya bagus. Jelas ya. Hah? Ya, jelas ya. Terampil, terenggiling. Trenggiling kepriyen maksudnya sih? Trenggina sembok. Ya, Oh, ya bocah suwe-suwe tak banting teman ke suwe-suwe. wayang apa-apa ya iso disabet pinter nyabet ke wayang iki pinter. Wah, saya mboten cuma nyabet wayang, nyabet dikirik mon pinter. Besok kapan-kapan aku mbok diajari sambetan gitu loh. Wong sampean yo. Nanti ya perang gagal ya Mbak Elisa nantilah. Saya agak Apa? capek. Hah? Saya capek nanti Mbak Elisa yang perang gagal aja. Ini juga dalang wanita top kondang. Aku kon perang gagal kowe wani piro? Piro-piro wani. Tenan, Tenan, DP-ne saiki. orang nganggo DP tak bayar cash. Tenan. Tak bayar nganggo nyawaku.
Nyawamu mono nggo apa? Ya Lah, lumayan. saiki tak ilermu ro iler tawon wis berguna iler tawon. Kok iso? Lah iler tawon ki apa? Madu, nggo dienggo obat diombe ber kasiat bregas waras. Lah ilermu. Marai meteng, ha? Kowe ya ora mesti juga jangan ngomong marahi meteng wong kadang-kadang ya. Ora mesti lah tergantung kebutuhan nih. Negari arep minat apa ora ya. Ya bangke, pokoknya disesuaikan keadaan aja. Iya, iya. Jadi aku bisa merogoh-rogoh dirimu. Aku arep mbok rogoh. Iya. Kan mantap-mantap nanti jadi. Ya apa aku gak mau. Kenapa sih? Hah? Kenapa sih? Orang cukup. Kenapa Jere? Gak mau, gak tahu, udah lah. Wah, kenapa? Udah lah, ini tuh kita pertunjukan lah. Kamu gak usah bahas-bahas gitulah. Burung cukur Jere. Oh, berarti gambreng nemen ya. Hurrah. Iya. Aduh, Gak ya kumuseng namanya Mbak yo. Elisa itu memang uniknya di sini dari dulu ketemu sampai Apa? sekarang saya kalau ketemu kamu masih tertawa-tawa aja. Kenapa? Ya lucu ngomongnya lucu begitu loh. Ya piye nek lucu ya nek ra lucu ra ditanggap. Lah iya. Aku ki sekolah S3 mangsaku nek pinter-pinter malah ra payu kudu bali edan ben ra. Kuwi lho, ya. Dadi sekolah menika namung kangge napa nggih sarana menambah ilmu. Tapi Iya, nek betul. tentang apa kebudayaan itu yang penting jam terbang, Iya. ada proses, gelem jajal terus. Ah ngono kuwi engko iso tambah ilmune. Iya nyong mergo pancen jajal. urung tahun jajal Rika pancen. Hah? Urung tahun jajal. Pengen po piye? Ya dadi boleh. Boleh? Iya. Alah mau bengi jak duet wae sini-sino. Basan wis ngrasake. Apaan ning? Tuman kamu. Ngerasa apa? Ora. Ngrasake gegerku. Geger beko. Jangan ngaturaken panglipur mbok menawi wonten pamundutan. Belum ada pamundutan. Oh ya kalau kamu via kamu nggak ada, sorry ya, sorry. Oh, kamu ada. Dari aku ya ada. Ki ono tulisane untuk Mbak Elisa OA. Yang ono Sorry delek. ya. Radinggo Mas Bima iki untuk Iya. Mbak Elisa OA. OA jere, AO ya. Angger AO ta kowe. Ah. Kumbenane sipur. Oh iya ta. Iya. Ini ada tak baca dulu ya. Iya, jajal dibaca. Ki ono duite biru 50.000. Biru artinya aku bangga. Kok aku Iya, Mbok. biru iki bisa rukun. Wow, abang. Abang apa? Abange aku banget ngentuti. Gak tahu. Coba dibaca. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki kagem Mbak Elisa OA. Iya ya. Kula AO. kula saking Bapak Tahono. Oh, iya. Alamat mriki mawon. Oh, mereka mawon. Kula pengen warga laras lan Oh, iya. almarhum Kiseno Nugroho. Oh iya, Nggih. itu ya guru saya. Kula itu. inggih ngeven kali Mbak Elisa. Apa sih nggih. ngomongnya ngeven? Ngeven nih suka itu loh. Ngefan. Iya. Saben dalu nonton lewat YouTube. Kula nyuwun tembang ninggal katresnan matur suwun. Oh iya. Menika sangune 50.000 kangge Mbak Elisa mawon. Mboten sah dibagi kalih dalange. Soale nek dalange duwite wis akeh. Amin. Wong bayarane nyong karo bayarane sampean be urung karuan gede nyong kok. Tenan ki lho ana tulisane lho. Iya iya ngono. Tenan. Iya. Wis percaya nyong. Ralat Mbak Elisa. Ono ralate. Apa? Tite 50 nek mentolo ya gawanen, tapi mesake mosok ya pengendang penabuh ya ora dikeki. Lho, nek iso ya dibagi rata. 50.000 dibagi rata. Kayak pira ya?
Bagi wong piro, Gek? Ya wong 30. Ya 1000. Kasih tombok. 1000 sih turah 20.000. 20.000 engko tukoke kecap. Terus kon ngemut ya. Teni sanggo rame-rame, nggih, Iya. ninggal katresnan. Ninggal- Wonten pamundutan sanes mboten? Dereng enten, tapi Dereng saya enten. pengen yang langgam-langgam dulu bawa ngomong sampean suaranya apik nemen. Oh, Yo wong-wong iya. ini kan kepengen ngerti asu suaranya sampean sing Asu. luar biasa. Oh ya. Apa lagunya apa? Derek aja, manut aja. Aku lagi wong dadi wong manutan aku. Derek itu mau belok apa mau selendro apa belok apa barang apa enem? Ya apa-apa karepe iki bae ngono lah. Apa Bu? Pengen apa? Podang kuning. Nah, Ya. aku berarti peluk selendro. Ya selendro songo. Lah iya. Nah ibu-ibu ki pengennya manuk wae ya. Ya iya wong nek ibu-ibu senenge ngopenine manuk. Sampean barang ya senenge ngopenine manuk. Ah rapati ya. Malah jerem, Bu. Urung seneng aku. Urung. Senenge lele neng ning. Kuwi lelene wong semingkir kuwi kena gede-gede nemen kuwi. Ngomongi. Ya dibawani. Ya. Ya. Nadyan wujud temong peksi. Wah, suara bisa kayak gini ya, kayak menul-menul. Luar biasa. Aku bola paling golek iki jenis manuk apa lho, mumeti lho. Kok iso? Lah kuwi mau kan goleki manuk. Mergane manuke gawe bronto, berarti Iya. membuat senang. Ciri-cirine alus. Iya. Manuk sing halus. Halus. Manuke manis. Manis. Tak goleki ning ndi manuk ki gurih ora manis. Jajal dimut ya mbok kok manis. Lah iya kuwi gurih. Mbasan tak goleki wis tau pisan, bol ana manuk sing legi. Apa kuwi? Manuk kewutan wedang. Kerek. Manuk hutan wedang. Karuan. Manuk digulani ya pada bae. Manis. Wasawi kan golek isi podang jenar ipa bunga hengatiku nyandeng bisa dadi tombo. Wah, tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Matur Luar sembah biasa. nuan. Dan- Ampun tepuk tangan. Apa artinya tepuk tangan tanpa seweran? Ya monggo sampeyan ndadung madeng lurae juga anu, Mbak. Apa? Malam hari ini dirawuhi kalian senior-senior seniman dari Tratah Pemalang, Pekalongan hadir. Oh, matur sembah Niki wonten nuwun, Kang Mas senior-senior, kula. nggih. Panjenengane Ki Dalang Jati. Di dalam jati nggih. Mister. seluruh. Nah, Mister Jati. Nggih, Niko nggih. wonten wingking kelir kali Mas Danang kali Mas Mas Joko Danang, menika Mas saking Joko. Sipait. Matur Nggih. sembah nuwun, derek Nggih. belajar menika kula nuwun. Nggih. Dawuhipun podang kuning nggih. Podang kuning. Nggih, monggo buka celuk mawon. Esuk awan
ning omah wis ora kerasan keluyuran nang goleki sing tak sayang mubeng miterangkanku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman yen nganti yo kang nyawa kleyang tak sawang mencok ing ngepang kekencangan tak rindik saka kataban sarwi ngoceh dheweke malih pencokan tak suwon mbak ajeng ijin pedang kuning agawe pikirku komeng seleret ireng tak sawang tambah manis iba bunga yen lakon nyanding selirane bakal hatiku kekiwang liyan yen si podangan tutut hati kebranan ngaraman ketiku san saya ketra tak senani sona pikat Mak Elisa. Chandra Wirawa. Oke dong. Iyo iyo. Iyo iyo.
podang kuning. Iya, podang kuning sampun kangge pambuka. Iya, wah jan suarane bisa apik nemen kan. Dulu Matur Mbak sembah Elisa itu nuwun. belajar menyinden dari umur berapa dulu? Dari masuk SCG Oh, S1. umure pinten nggih? Lolulas. Oh, lolulas. Ya, Ya. lolulas doso. 18 doso kemerimen. Iya. Tapi 18 doso. luar biasa sampai saat ini Mbak Elisa masih eksis, malah soyong remboko, soyong budaya. Nggih, sembah nuwun. Berarti menika makin banyak orang yang menikmati wayang dengan Iya. adanya media sosial. Iya. Kabeh iso semebar, iso ditonton mulai Nggih. dari cuplikan-cuplikan limbuan menapa cuplikan togokan. Betul. Itu orang mulai oh wayangan ki kaya ngene, bar kuwi mulai nonton oh ana budalan, oh ana jejeran. Nah, itu akhirnya orang mulai mencintai wayang. Iya betul, Itu supaya bagus. wayang tetap lestari. Iya bener. Mbak Elisa, Jeh. tidak komplit jika Pak Lurah atau Pak Camat tidak Ya. naik ke atas panggung atau ketua panitia. Ya. Panjenengane Bapak Tarono, Bapak Kades, diaturi minggah wonten panggung, Mbak. Jeh, dengan segala hormat nyuwun pangapunten Pak Camat, Pak Ketua Panitia, Pak Lurah, Iya. lan sedanten mawon ingkang saged ikut ngombyongi memeriahkan acara lan wonten pangandikan kangge masyarakat monggo. Nah, monggo. Aturi minggah bae panggungan. Monggo kula aturi minggah wonten ing pepanggungan, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebelah berikut dari jawab nih kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan yang menjawab dengan ikhlas diberi kesehatan, Amin. keselamatan dunia akhirat, Amin. tambah rezekine, bapakne sing ikhlas jawab men, bojone nambah maning. Amin. Bojone nambah maning, Pak. Langsung amin. Kados padalang kados nambah mboten. Pak? Wah, lha kula nambah terus tiap hari. Amunisi sini. Nggih. Monggo ketemu lagi. Ketemu lagi loh Pak Camat. Iya, aduh. Ada satu doa lagi yang belum. Apa? Yang belum punya jodoh ndang ditemokke jodone. Niku loh Pak amin. Camat. Oh Iya. gitu ya, saya nggak berdoa untuk orang lain, untuk saya sendiri aja. Oh enggak. Wartawan niku dagel terus loh. Nggih wonten pangandikan tadi malam kan beda di desa yang berbeda. Hari ini di Semingkir ada nasihat atau pangandikan untuk masyarakat. Terima kasih Mbak Elisa yang cantik sekali. Ya, sama tuh kaya nguru Mbak Elisa kaya ndak. Aku langsung ngene iki lho rasane. Meleyot. Langsung melayang. Padahal Nggih. kok Mbak Elisa kados ngaten sih. Oh lah nggih. Niku anu riyen niku Mbak Elisa niku senenge nguntali kecoro.
Mulane angger joget kelugat-keluget wae niku. Napa obate ketilaran apa nggih? Obate ketilaran apa pripun? Mboten niku pancen selagiane ngaten niku. Nggih, niki akibat makan belut pecak tadi. Oh iya makan belut pecak, pecak lele. Lele domba. Bapak Ibu semuanya, pertama saya ingin menyampaikan permohonan maaf dan salam Bapak Bupati Pemalang yang tidak bisa rawuh di tengah-tengah kita. Tapi beliau Bapak Haji Mansur Hidayat memberikan salam ke panjenengan semua warga Semingkir semuanya. Gitu. Dan saya mengapresiasi ini Pak Kades dengan warga di sini gotong royong untuk bisa menghadirkan Pak Dalang dan Mbak Elisa. Okay. Ini adalah satu wujud apresiasi kepada budaya kita, nguri-nguri budaya Jawa. Begitu Mbak Elisa. Berarti esuk kita desa-desa pun pada nanggap. Lah dari kantor kecamatan kudune nanggap wayang. Amin urunane. Isin karo Nggih, Pak Dalang, mangke kades-kades urunan. dirunane kades-kades Pak Camat. Amin amin ya Allah. Mbak, Ya. bisa apa mriko Mbak kula mawon. Lah nggih. Oje, kula nyakit sakit nggih. Nggih monggo. Pak Lurah dos pundi. Kalau wingi kan belum menyanding, sekarang di dekat saya. Kemarin saya di sebelah Pak Camat, sekarang saya bisa di dekat Pak Lurah gitu. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat nggih Pak. Kurang tidur enggak ini? Tadi malam wayangan loh. Walaupun kurang tidur kalau ketemu Mbak Elisa bahagia senang Ah, sehat. iya, jeje. Dan saya lebih senang lagi kalau warga Desa Semingkir terhibur. Terhibur nggih. Mugi-mugi menika saged ndadosaken libur manahipun sedaya warga. Oke, sesuai permintaan warga Kidalang. Nggih. Kali Mbak Elisa saged rawuh mboten-mboten halangan. Nggih, Alhamdulillah. alhamdulillah. Niki nggih swadaya saking masyarakat. Oh nggih, Nggih. swadaya luar biasa. Dados matur nuwun kagem ingkang nguri-nguri budaya Jawi lajeng ngantos iuran nggih. Nggih. Boten wonten RT-ne nagih-nagih terus ngantos wonten alhamdulillah Mbak Elisa sampun rawuh teng panggung. Sembah Kula nuwun. mung menikmati jajaran tok, Pak. Oh, Kula dongakaken iuranipun pokoknya mboten lokak tambah kebak nggih. Nah. Berkembali berlipat kali ganda. Amin. Monggo syukuran bumi. Nggih. Ada bocoran. Bocorannya apa Pak? Mbak Elisa kan masih jomblo ya? Jomblo. Ada Pak Lurah yang masih jomblo. Oh ya? Iya. Yang manakah? Manakah Pak Lurah yang Manakah jomblo? Pak Lurah yang jomblo? Di mana dia? Boleh nggak aku menyanding di sini? Kok Langsung ora bisa turu. ada nih Mas Koko, Kades Semingkir masih jomblo. Oh, geng. Monggo Mas Koko, Mas Joko. Mas Joko Oh Kades namanya Semaya. aja Nggih, Joko Kades ya? Semaya nggih. Iya. Mas Joko Namine mana? Joko Enurudi Jokowi. Oh. Lah nika masih Mas jomblo Joko. ganteng. Nggih. Nggih. Saged nyaket meriki ikutan Nggih, menembang pilih bersama. pada bergabung. Bisa Nah, ya. Mas Joko ditimbali Mbak Elisa tapi tetep bekto amplop. Nah, ya wis wis penting. Ya jago amplop tok karo isine. Amplop tok ta. Amplop tulisannya terima kasih. Belum beruntung. Nggih, napa? Ini kompak ya Pak Dalang ya? Amplop Nggih. dibuka isinya terima kasih, mohon maaf belum beruntung. Belum beruntung, gosok lagi. Nggih. Menika Pak Ketua Panitia panjenengane Bapak Tarono ugi. Wah, jan luar biasa. Pak Tarono. Nggih. Pripun raosipun panjenengan sampun saat ini bisa tergelar dengan lancar Pak Tarono. Boleh komentar sedikit. Alhamdulillah bahagia sekali. Bahagia nggih. Sudah mecah ya bahasanya kalau kemarin menunggu-nunggu Oh iya. dari hari ke hari. Iya. Malam ini Mbak Elisa, Mas Nggih. Dalang bisa hadir. Matur nuwun. Ijen, luar biasa. Ini semua terlaksana juga jerih payah panjenengan yang ngukup, yang sama-sama. membantu koordinasi semuanya. Tadi arak-arakan gunungan itu ada 5 juga luar biasa loh. Amin. Gunungan itu 5. Iya, 5 Waduh, gunung 5 ki lek kumbayang ke. Loro kuwi angel kok limo. Lah angger gununge sampean tak kaya mandan cilik.
Nggih, luar biasa. Mbok menawi bisa menghibur masyarakat lagu apa, Pak? Nah, Nggih, yang lagu mau joget. diaturkan. Nggih. Rondo kempling maning wae Pak ya? Pak Camat pun ngapalaken rondo. Oh, rondo kempling. Senengane randa apa keprimen iki? Oke, Senengane siap. randa. Senengane randa nggih, Pak. Nggih, harus mekaten Bapak. Oh, ngaten. Tenggene kula Pak Gralang kata randa umur 80 tahun, Pak. Kok badhe ngeresaken monggo. Waduh, randa belum 10 tahun. Nggih, randa kempling nggih. Randa kempling. Wah, monggo. Nggih, nggih. Randa kempling nggih Pak Samad nggih. Nah, mongke Pak Lurah kali Pak Tarono joget. Ngancani Mbak Elisa. Ya, Pak Lurah juga ikut nyanyi. Ikut ya. Rondo kempling ya tadi. Ayo. Iya. Terima kasih. Ngantuknya hilang. Apa? Ngantuknya hilang. Ngantuknya hilang. Hilang. Langsung semangat ya. Langsung semangat. Nggih, mugi-mugi ndadosaken renong ing penggalihipun Pak Nggih, Camat, nggih. Pak Lurah, tombo jampi saya nggih. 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 Mau foto, Pak? Mau foto? Foto bersama? Boleh. Oh iya, foto besok Matur di sembah upgrade. nuwun. Iya, Ya, fotokan. fotokan dulu. Wah, ya. Waduh, nggih sembah nuwun, Pak. Wah. Ampun repot-repot tau, Pak. Aduh, aku ra penak, aku ra enak. Tambah meneh. Injil. Nah. Nah, gue ajak kakean mbok klisen tong. Kok Itu di kelis. zaman kuno lho. Foto nak klise. Sembah nuwun. Nggih. Panggil Mas Joko. Nggih. Pak Joko mana? Gak jadi naik. Mas Mas Joko. Joko. Mas Joko. Mas Joko. Enggak, Pak Joko. Pak Kades. Nggih, Mbok menawi saged ikut bergabung atau menyanyi bersama. Ya. Mas Joko, Pak Kades. Pak Heri juga lawon. Pak Heri. Sembah nuwun ya Lurah Greyo. Wow, Pak Lurah Kreo sudah Iya, hadir. Pak Heri masih lah lagi wau bengi. Cek. Ini Mas Lurah kecepit. Ini juga Oh iya, request Pak lagu Lurah ini. kecepit. Nggih. Mbah Wono, Nggih. nggih, sembah Wah, nuwun. Mbah nuwun sangat sampun dipun berkahi nggih Pak Camat, Nggih. Pak Lurah kalian Pak Ketua Panitia, Pak Nggih. Tarono. Monggo Pak Lurah boleh naik ke atas panggung. Nggih. Ya. Sinten mawon Pak yang mau dipanggil? Heeh. Semuanya Oh. boleh nyanyi bersama, Itu yang kades-kades. kumisnya dretet itu. Ya. Katam namanya. Oh ya, Katam J. Pak Monggo Kades Pak. Waropring. J. Kades Waropring. Boleh ikut naik kita joget Bapak nyanyi ya. bersama. Ya. J. Bu, mau naik ke panggung itu? Oh, kerso. Oke, ayo, bisa coaching Mandan Daerah. Jol. Kita turun ya. Oke. Hei, caca. Monggo Pak, kasih jalannya boleh. Iya. Menumpuk niki teng mriki. Menumpuk menika Iya. bukti Mas Bima bahwa ini antar kades itu semua rukun. Rukun. Nggih. Nggih, heeh. Camate sapa sih? Wah. Nggih. Wah, dan niki Pak Lurah saking pundi ki mawon niki, Mbak? Ini ada Pak Heri ya. Satu hari nggih kalian Pak Katam nggih. Nggih, menika nyanyi bareng Pak. Ya, Katam. mau nyanyi apa? Oh, mboten saged. Oh ya, Pak Lurah aja. Lintang Asmara.
Iya, oke. Asik. Masuk. Oke, Lintang Asmoro. Nje. Lintang Asmoro. Nah. Langsung mau langsung aja? Langsung, Ya, langsung. ya, Lintang Asmoro. Tadi. Desa kepala desa, Yeah. matur sembah nuwun. Wah, kayak langsung rogo-rogo katok ya pada ya. Nah, pada Rogoh urunan. kantong kekno aku. Iya aja kowe edok. Matur sembah Iya, nuwun. nggih. Wah, jan. Matur sembah nuwun, Pak. Berka. Lah, biasa sih ndak nggak ada duit ya kayak gue. Ya iya. Langsung berka, Biasa kene, biasa. Iki mergane yo apa masyarakat akeh sing urunan yo. Iya. Ibu-ibu 3 orang tercepat maju ke depan tak kasih pertanyaan nek bisa 100.000. Ayo. Wah, weh. Ayo, Ibu-ibu ibu-ibu. ya. Ibu-ibu dulu terus nanti anak-anak. Oh iya. Ya ibu-ibu, ayo, siapa lumayan lho Bu, go tuku brambang, ayo. Ayo, ada yang mau. Lumayan lho kena nggo tuku telembuk goreng. Telembu, Ya. mangga yang bisa, Ibu, ayo maju. Ayo maju, Bu. Para Besok, jahe sini iki simbus masuk, tenang bae. masuk TV lho Bu, masuk TV. Saestu masuk Nah, TV nih. makanya masuk RCTI Radio Campur Tip. Nah, ya ibu-ibu. Setunggal, ayo Iya. 3. Iya, sini naik. Munggah ngandang kok. Iya. Ayo. Naik ke panggung. Nah, awas. Alon bae alon. Aduh. Walah. Ya, 1. Wah, nggih. Ada lagi, 2. 1 lagi. Kayak abang putih Saya juga dari hitung dikerek 1 tok. kali lah. 3, 2. Nek Rano nang andang lho iki. Ya. 3, 2. Ayo maju. Ayo, maju. Nah, waduh, ya. Ini ada Nona. Ini ada Macan, Mama cantik. Kok ya roh to. Agres kok adoh ketok cantik langsung loh. Aduh. Ini ada macan. Oke, ada Macan, ada Eliza, Orkanus, Dobolo. Luar biasa, ini ada ibu siapa namanya? Homimah, Hah? Homimah. Wush, Mima. Aminah, Siti Aminah. Homimah. Oh. Pola bodek dalam. Yo aman. Homimah alayom gambreng. Mima, weh, apa Bu jeneng? Homimah. Ya. Ya, coba ini kalau bisa nggak ya? Kalau nggak bisa nanti skip. Sluku batok ela siromo menyang Solo. Oleh payung kutu. Jos. 1.000 Bu. Oke, Oh, tos dulu. kepenak temen. Salaman sayang. Walah. Ya. Awas, gidro. Apa? Salto, Bu. Ya. Lah. Iya. Ini namanya Bu siapa? Bu Siti. Bu Siti lah, iki lagi Siti. Siti, oh ini Bu Siti. Bu Siti apa bedanya Siti karo soto? Ya. Angger Bu Siti kuwi sok une ireng. Bu Siti tinggalnya di mana? Tinggalnya di Soto. Blok 2 di desanya sini aja. Oh iya. Iya. Coba leriler Kono tandure wo sumilir. Tak ijo royo. Iya. Tak senggup penganten anyar. Ya. Iki Dodol budaya wiruk, kabeh. dodol wiruk. Jas salib. Nyong ya gelem dikai kowe kena, Mbak. Nyong. Jan ibu-ibu nyenengake tenan. Walah ki yo nyenengake. Iki arep kowe sing ngekeki pertanyaan boleh. Ora kowe wae. Hah? Kowe wae. Kok nek wis bar ngenai pertanyaan salim sayang. Tidak ah. Ibu Iya. namanya siapa? Ini kakak apa ibu apa? Ibu kakak kakak. dong. Oh, Kakak. Ibu Oh belum ibu-ibu masih single apa udah pajeng? masih single. Masih single saudara-saudara. Masih single saudara-saudara. Umurnya berapa kalau boleh tahu? 23. 23. Wah, Sepil masih- WA, sepil nomor WA. Janganlah ya. Iya, jangan. Padune dalangin nanti mau WA Oh kamu. iya, WA aku dilebokke WA-mu ya. Oke, ini tinggalnya di mana?
sini. Di sini Mbak. Siapa namanya? Ning kene. Modiar. Ning kene ki cerak nggone sing kene apa sing kene apa sing kono? Namanya Dian. Dian. Oh Dian. Oh, Dian ki lampu. Apa? Dian itu lampu, Sentir. Ya, ya. Sen. Mbak Dian, oke, pertanyaannya. Ini kemerdekaan RI yang ke berapa? Si beda. Ayo. Ayo. Waduh. Ayo. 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 Coba aku tanya yang gampang dulu. Kalau telek ayam namanya apa? Tembelek. Kalau telek wedus namanya apa? Bribil. Kalau telek kebo namanya apa? Telepon. Nah, kok nggak telek apal kabeh ya? Tadi berapa ulang tahun Indonesia yang ke? 79. 79. 79. Salib lagi kita. Sayang. Iya, sayang. Oke. Mbak Dian Sumeden. Mbak Dian, saiki gendeng cah cilik-cilik, ayo telu. Cah cilik-cilik. Ayo, Yang cilek-cilek. Ayo. Anak kecil 3. Cah cilek. Itu galang itu. Galang. Nah, ya itu. Itu Lagi coba awakane ngadeg. Nah. Ayo cah cilik telu. Nah, itu anak kecil, itu anak stunting itu namanya. Itu kecil ya, coba lihat bawahnya dulu. Ya. Udah Bawahnya supet ya. apa belum? Itu jagung maning. Jagung. Ngadeg bae. Banting pisan. Ayo anak kecil 3, cepet-cepetan. Ayo, anak kecil. Lumayan loh buat beli cilok, beli Iya. ya lele. Cepat Lele naik. menang. Ayo naik. Yo 3. Ya. Ayo. Ini ada 1. orang berbagi kekayaan. Ini. 1. Ya. Sayang ibu, 2. sayang ayah. 3, sayang kamu. Aso. Ayo, 1, 2, kurang 1. Nah, 1. Yang cewek nggak ada ini. Enggak Oh ya, ada. cowok-cowok. Ini enggak ada cowok-cowok semua. Ya nggak apa-apa. Ya. Salim dulu sama Mas Dalangnya. Salim dulu. Salim sama Mas Salim. Dalang. Iya. Ya biar nular besok. Iya. Satu lagi. Nah, salim. Oke, jenenge Qatar iki. Ya satu lagi. Oh, oke. Oke, Salim dulu sama Mas Dalangnya, Agung, Mas gitu. Bima. Ya, Mas. Sini salam salim kok. Ini pegang nih. Nah. Pegang nih. Nek suka ngresunat kudu nanggap. Ini pegang. Orang nanggap nangis. Pegang nih, pegang. Tak ambilin duitnya dulu. Mau 50 apa 20 apa 100? Kok yo ngerti duit ngono lho cah cilik ki. Yo ngerti. Oh, ya ngerti ya. Iya. Ya, ini yang paling pojok dhewe jenenge sapa? Cekel mike dicekel. Cekel loh, cekel Ya. orang ngerti. Nama siapa? Fadli. Hah? Fadli. Fadli. Umurnya berapa? 11. 11. Oh, 11. Sekolahnya di mana? SD 04 Semingkir. Oh, SD 04 Semingkir. Oke, pertanyaannya ya. Ini namanya apa yang ditabuh? Yang ditabuh ini apa? Ya, tapi bukan itu pertanyaannya. Pertanyaannya, kalau yang ditabok yang ada kulitnya itu namanya apa? Gendang, benar. Kalau yang pojok sana, yang mentul-mentul itu. Yang sana, yang itu, yang pojok. Nah itu, yang nong-nong gitu. Kenong, benar satu lagi ya. Itu baru 60.000 ya. Satu lagi nanti 100. Idi lagi bocah perhitungan kayak Cina. Yang itu pojok, yang ada naganya itu namanya apa? Bung. Ya benar. MJ 2. 100. Lah ini kok ada bawa duit? 5.000 buat susu. Pasti. Makasih ya. Oke. Iya. Satu lagi ya, 2 lagi. Namanya siapa? Wardan. Hah?
Fardan. Oh ya, salaman dulu sama Mbak Elisa ya. Oke, sayangnya nggak usah ya. Sayangnya punya orang. Ini siapa namanya tadi? Fardan. Wardan apa Fardan? Fardan. Fardan, yo dikasih pertanyaan sama Mas Bima. Kasih pertanyaan Mas Bima. Seputar Wayang apakah ini? Tuh. Iya, itu. Ada kera putih. Anoman. Oh iya. Anoman. Saya tuh lagi 50.000 tambah siji. Oh iya. Iya. Lah itu, Siapakah tokoh itu ini? apa? Semar. Oh iya. Tas dulu, betul. kok kamu tahu wayang sih? Suka wayang ya? Iya. Siapa dalang yang kamu sukain? Gak tahu. Nggak tahu. Mas Bima gitu ya. Besok kalau udah supet belum? Udah sunat? Udah. Udah. Waduh, ya wes ras itu ras itu. Aku udah promosi. Makasih ya. Tas dulu kita. Oke, satu lagi. Siapa namanya? Haikal. Hah? Metal? Haikal. Oh, Haikal. Haikal. Haikal umur berapa? 9. 9, sekolahnya mana? SD 05 Semingkir. Oh iya, coba Pancasila apal enggak? 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Gue ora 100 gue. Iki ora 100, saya tak golek tombokan ya, Dok. Nduk Lah iya. sene aku nggo duit apa iki? Oh. Kartu kabeh isine. Ya wis 150. Ya. 50. 150 ya. Ya. Tos dulu, hafal Pancasila luar biasa, Ikal. Jas iki. Oh, apik ya. Jas kabeh iki. Wes. Iya. Wes iki luar Maning apa biasa. ora? Hah? Wis. Wis lah, kok Pokoknya dintong enak. Kok ditentek ya? Bapak-bapak durung sih. Hmm. Isih pira ya adetku? Engko wae, engko gara-gara. Engko Ya, gara-gara gara-gara. bapak-bapak ya. Ya ini ada pamundutan yang belum dikasih tadi Ninggal ada. katresnan ya. Habis ninggal katresnan ada. nanti saya pindah wayang golek Mbak Lisa ke sini. Silakan. Orang ketang buat apa perang gagal apa gue wayangan, Mbak. Mengko. Aku wayangan. Iya, habis ini kan ninggal katresnan. Saya pindah ke sana. Terus? Kamu duduk di sini nanti. Lah hitungannya piye? Wis ora nganggo hitung kaya karo sapa lho. Ini aku pakai jariknya, enggak yang jarik bisa ini ya. Iya enggak apa-apa. Iya, Nanti tak nanti keprakin saya. Ya kamu yang ngeprak ya. Oh iya boleh. Oke. Ninggal katresnan dulu ya. Boleh, yuk. Ninggal katresnan. Ayo, jajal. Sama siapa? Sendiri. Sendiri aja. Iya, sendiri. Mbak ya dia wangi sindennya Oh, tuh biar usah. eksis yang lain itu. Enggak, kamu sudah terlalu cantik. Aduh, Oke lah yuk. Oke, ninggal katresnan. Katresnan itu wis di sembadani. Ini Mbak Elisa mau kemarin kan ada yang tanya ke saya panitia itu katanya Mbak Elisa itu bisa mendalang. Oh bisa, lihat di YouTube. Lah ini pengen lihat langsung. Terus Ketang ya seperang gagal bu apa gue. Kamu dalang nanti kalau nggak bisa ngeprak ya ngeprak saya nggak apa-apa. Tapi bisa lah. Bisa ya. yakin? Yakin. Tapi ntar nggak usah goro-goro. Milih. Milih. Iya ora apa-apa. Lagi jam ya ini. Wis jam 1. Oke, coba Iya, ya. Coba. Engko bar gue tak wayang golek perang gagale wayang golek bae perang wayang kulit ya mau bengi wis. Nah ini Mbak Lisa kon anu apa? Ora ketang sabetan. Diserpek.
Wis mapan, Mbak. Sek angel iki mapane ya. Heeh. Ya digampang-gampang enak. Kurang dhuwur jane ganjeli bantal iki. Bantalnya kurang dhuwur. Enggak, udahlah. Udah. Ki engko nek rokku suwe mau ijoli ya. Iya. Lagi joli karo isine sisan. Ya, sabar subur kowe ngandang ya, ngandang. Pernah enggak anoman apa gue? Apa ini? Aku nderek lah disuruh apa? Ya anoman aja sama sabrangan ya. Ya kamu yang mere loh. Iya, ya beres. Kamu nggak bisa merek. Enggak. Nanti tak merekin Aku aku. bukan turunan ketek. Ya. Ya, oke. Mandek. Asem rokku suwek tenan iki. Suluk obim. Kok aku yuk kowe sing suluk? Ya ben. Gelem ora? Nek ora aku medun. Ya Allah. Suluk cepat. Kaget risang kapirangu. Masuk. Rinangkul kinempit nampit. Dosa ngaretnaning bawana Babo. Kowe sapa? Takon marang aku. Kenalno kowe sapa? Aku Bima pecel lele. Bima pecel lele saka ngendi dangkamu? Jane mono aku saka Banyumas. Banyu kuwi tirta. Mas kuwi berkilau. Dadi banyuku kuwi murup. Oh, Bima kowe ya. Ngopo kowe ning kene? Aku arep mayang. Nyapa kowe mayang barang ning kene? Aku arep ditanggap, ra mungkin. Dalang kondang akeh ngopo dadak ngundang kowe? Jare mono aku nom gagah piteksa. Bagus. Tur aku arep undang bintang tamu Elisa. Jok ngopo nek ngundang Elisa? Beh, kowe ora ngerti ceritane jaman semono. Ana cerita apa? Ora arep tak critakake ning kene ndak kobong. Kowe ora oleh lewat kene. Kowe aja ganggu. Anggone iki mau nglakone apa? Wahyu Mangkuto Rama. Ra Petro apa iki mau? Pedrung Mendita. Kowe ra entuk ganggu ning kene. Wah, babo urusanmu apa? Awak ning kene. Ora oleh. Sik, tak jupukke ben oleh. Samene sedeng ora? Wah. Mainmu nganggo kaya ngene. Aku wong resik, aku ra doyan karo kaya ngonoan. Rasah gaya kowe. 100 diwangi becak nganti keringete sak uler-uler. Tampa ora? Wegah aku nek 100. Jalukmu pira?
mangatus ya. Siji. Loro. Telu. Papat. 5. Piro kuwi mau? 100 bajigur. Iki mau ping 5. Ha iki mung 100 mbok ubang-ubangke padha wae. Aku arep liwat oleh apa ora? Rasah kakek. As. Wedian. Wong ditemok wae wedian. Nek sabetane sing baku omongane kakean cangkem ngono wis ketok wangun. Wos. Wah, wedian. Ayo maju. Wos. Yan rapopo. Yan. Mekmu tak idoni bim. Yan. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Waduh, sabetannya kayak wong lanang ya. Ini gimana? Apa nek Bisa. ucul atau uculi to? Uculi. Ini uculinya gimana? Tolong diuculin. Oke, makasih. Nah, wis. Ya, oke matur nuwun Mbak Elisa.
pun berkahi. Niki kula pun lunas lho niki Pak Kades. Dari Pak Ketua Panitia sing nyuwun Mbak Elisa kan ngringgit niki jarang-jarang kersa